manungsa ratatanan manus maning jajalanan panjal maning iblis cetha kowe abdi ingkang ora ngerti tata krama ora ngajeni karo Bendara anggep apa kowe nganti nglarak karo Utara nganti tiba saka Kreta Pranala nyuwun pangapunten Raden kula ngertos bilih paduka badhe tinggal glanggang colong mlayu ajri lan lampahing prajurit ingkang kathahipun 1000. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman pecinta budaya Nusantara, teman-teman pecinta budaya Indonesia, khususnya budaya Jawa wayang kulit. Alkisah dalam cerita Mahabharata, yaitu kita ambil dalam cerita Wirata Parwa, Wiroto Parwo. Dalam cerita ini akan saya ceritakan kisah Pandawa dikala dihukum karena kalah sesukan dadu, kalah perjudian, hasil rekayasa dari sang Majulit Patih Sengkuni, semuanya dikasihkan pada Kurawa, termasuk negara. Jadi negara Astina yang punyanya Pandawa itu diserahkan pada Astina karena kalah permainan dadu. Kemudian Pandawa bisa menerima kembali kerajaan Ngastina kalau satu sukses dihukum masuk di dalam hutan selama 12 tahun, kemudian penyamaran di sebuah kerajaan besar yaitu selama 1 tahun. Kalau dalam kurun itu penyamarannya itu ketahuan, maka harus diulang 12 tahun lagi. Kemudian dalam segmen ini yang mau saya ceritakan adalah segmen Wrihatnolo. Wrihatnolo itu penyamaran daripada Arjuna dikala dia menyamar di kerajaan Wirata, kerajaan Wiroto. Arjuna menjadi Wrihatnolo itu menyamar menjadi guru tari yang notabene seakan-akan menjadi seorang banci. Kemudian Werkudara menyamar menjadi Jagal Bilowo, tugasnya yaitu sebagai jagal penyembelih hewan kerbau dan sapi. Kemudian si Puntadewa yang barat yang nomor 1 itu menjadi mantri pasar bernama Tangko. Kemudian istri Pandawa, yaitu istrinya Puntadewa, Drupadi, itu menyamar jadi abdinya Dewi Utari, karena kerajaan Wiroto yang dirajai oleh Prabu Matswapati atau Prabu Durgandono punya putra 4, yaitu Seto, Wratsangka, kemudian Utara dan Utari. Seperti apa kisah penyamaran daripada Wrihatnolo yang menyamar dikala ada musuh dari Astina yang mau menghancurkan, yang mau merebut kerajaan Wiroto. Sisi lain Pandawa tidak ingin ketahuan karena masih kurang 1 tahun. Sisi lain mereka Wrihatnolo tidak rela kalau negara yang telah mengayomi, telah melindunginya itu diserang musuh. Yuk kita ikuti teman-teman, seperti apa kisah ini, kisah yang sangat bagus sekali. Yuk kita ikuti. Raden, menawi cara kula sak mangke paduka mboten perlu tinggal glanggang corong mlayu. Upami paduka gugur wonten ing pabaratan nang asma paduka arum, asma paduka badhe dipun-imut dhateng sedaya para kawula sak negari Wirata. Bilih Wirata kagungan wujudipun kusuma bangsa ingkang wantun bebila dhateng negarinipun. Mboten wujudipun satru ingkang wantun tinggal glanggang colong mlayu. Nyuwun pangapunten Raden, menawi sak mangke paduka badhe kepareng nilar dhateng negari Wirata, Wrihatnolo ingkang nderek wirang kula nderek isin pingatasipun kula menika abdi. Upami kula menika dipun keparengaken lan dipun
paringi palilah dening para pundhen negaring Wirata kula sagah nadyan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna Werhatnala sagah ndepani negari Wirata supados kinarya conto lan kaca benggala dhateng para satriya ingkang boten temen dhateng jiwa kasatriyanipun Raden. Sik kok wani ngucap kaya ngono apa kira-kira wani maju ning pabaratan menawi mboten pitados monggo dipun buktekaken Paduka Raden kula aturi nitih wonten ing kereta perang negaring Wirata kula ingkang badhe ngusiri Werhanala wonten dawuh wah saya kecomang dleming andar-andar ngendukur ucapmu apa rumangsamu ngusiri kretane wong perang kuwi gampang kuwi dudu kusiring pangopo boga nanging ngusiri wong perang apa mbok kira gampang nyuwun pangapunten sekedhik kathah kula nate dipun wulang dening guru kula gurumu sapa inggih menika Sawarga Raden Janaka kula Paduka Raden utara sampun ngantos sadri kaprigelanipun ingkang abdipun Werhatnala nalika kula nampi panggula wentahing Raden Janaka Sawarga kula sampun wasih sanggenipun nglampahaken kendalining rata Raden aja watun bisa ngucap lan aja mung kandheng ning pangucap ayo tak kanthi manjing ana ing telenging kreta Kyai Garuda Yaksa Werhanala kalukon lakune ing lekas surem sorotetan padang gasoran pacaring purnaming gekono dasari mongso katiga jumeneng aglah wonten ing madyaning kereta perang Kyai Garuda Yaksa kereta pusaka negaring Wirata kedhep tesmak nenggih Raden Utara Mas paosaken lampahing Madyabala ingkang pindha alun gegulungan nalika semanten saya dangu katingal riwe ing mijil saking pelarapan Gacihna bilih estunipun mires Sang Utara nyumurupi lampahing para Wadyabala
Mila arsa mandhap saking kreta anjlok saking kreta arsa lumajar tanggap Sang Prahatnala. Cinandhak rikmaning Sang Utara den larak wani kagat putra ing rada wau. Tatanan manus maning jajalanan panjal maning iblis cetha kowe abdi ingkang ora ngerti tata krama ora ngajeni karo Bendara anggep apa kowe nganti nglarak karo Utara nganti tiba saka kreta Pranala nyuwun pangapunten Raden kula ngertos bilih paduka badhe tinggal glanggang colong mlayu ajrih lan lampahing prajurit ingkang kathahipun 1000. Nyuwun pangapunten kados menapa wirangipun Prahatnala minangka dados kusir. Kula menika ngusiri senopati negaring Wirata teka dereng abenajeng kaliyan mengsah paduka sampun badhe mlajar saking pabaratan. Ateges sami kemawon jenengan ndika Raden menika sampun boten saged dipun ajengaken minangka dados senopati. Upama aku ora gelem dadi senopati kuwi arep ngopo? Upama aku ora gelem dadi senopati kuwi arep ngopo? Mergo aku sing iman karo uripku. Raden, nyuwun pangapunten. Gesang menika wonten ingkang peparing menika panguwasaning dat kamurwing dat. Kenging menapa paduka ngeman dhateng gesang. Nyatanipun pejah gesang menika gumantung dhateng panguwasanipun kodrat. Saged kemawon panjenengan boten mangsah perang, ibu dene keparenging dewa cinuntel dumugi semanten yuswanipun Raden Utara. Mugi menika badhe 1000 jalaranipun anggen paduka badhe tilar donya. Nanging nadyan Gusti dereng maringaken panjenengan majeng ning pabaratan. Gusti dereng maringaken jengandika Raden menika sedo. Nadan kinaraja ing gegaman panjenengan boten badhe sedo. Ora sakukean gunung tanpa guna, ndleming andhar-andhar ngendukur ucapmu. Nyrweteh kaya bedet 1000 nebo pategalan. Wose aku arep lunga saka pabaratan. Sakmenika ngaten kemawon. Panjenengan ingkang dados kusir, kula ingkang dados senopati. Piye? Cangkemmu muni piye? Panjenengan dados kusir, kula ingkang dados senopati. Aku kusir, kowe senopati. Inggih. Kekuatanmu ki sepira Prahatnala? Kekuatanmu ki sepira? Saiki ngene. Kowe kena dadi senopati, aku tak ngusiri karo kowe. Tak anjing kok ning pabaratan. Waton kowe iso ngalahke putra Wirata. Kowe iso ngalahke Utara. Kelakon kowe tak angkat dadi senopati Prahatnala. Nyuwun pangapunten menawi kula lancang kaliyan paduka Raden Utara. Banyuwangi
dadi netrane nganggo rapo sabdaning kukhila ringkani kara saketer pinedonganing kong lir wuwu sing pini panca waduh edan wah kowe iki ming guru tukang joget kok tenagamu piye ndodhok dadaku nganti semempel ora iso ambegan panjenengan sampun kawon Raden panjenengan sampun ngakoni dhateng keunggulanipun Wratnala samenika sampun ngantos panjenengan nglincapi menawi sampun paduka ngendikaken mindak tetel kasatriyanipun Raden Utara wah setan alas yo iya tak tetepi sumpah prasetyaku ayo kowe munggah ning kasinopaten aku tak dadi kusir Wratnala tengarane ngajurit gong maguru gongso kosek jebul tinemune kowe iki ya wong sing ora sembodo liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten lha kok dadi aku tok jawil lakone kreta tok enggokake mlebu ngalas Raden kula badhe mendhep pusaka kula lho kowe apa kugure pusaka nalika Raden Janaka badhe seda kula dipun titipi pinten-pinten pusakanipun Raden Janaka pusakane putuku Janaka kasinggihan mekaten mapane ning endi nginggil randu alas menika wonten buntelan pethak nuwun pangapunten Raden menapa paduka Raden kersa minggah wonten ing reksa randu alas mendhetaken buntelan pethak menika sik to kosek aku wis ngerti nek aku wis kalah karo kowe ning mbok ya aja sia-sia aku ki anak ratu Wratnala anak ratu kon penekan wit karemu piye senopatinipun sinten lho senopatine kowe kusiripun aku kusir kalian senopati menika derajatipun inggil pundi wah setan wah keparat yo tak peneke Wratnala Pak bareng buntelan putih tak buka lah kok pirang-pirang pusaka ana pusaka jemparing ingkang bedhore cucuk ing manuk kuwi apa menika tilaranipun Raden Janaka namanipun Hardo Dedali kasinggihan mekaten lha kok banjur ana wujuding pusaka ingkang wujud jemparing bedhore murup kaya geni menika Brahma Warastra lha iki ning jemparing kok wujude kaya wulan tumanggal iki menika Kyai Pasopati ora kok sik iki kok komplit pusaka pirang-pirang iki jane kowe iki sapa to kula menika Wratnala lan kula nyuwun mahapunten Raden kula matur Raden Janaka sampun seda menika kula nyuwun pangapunten atur dura kowe goro
inggih. Lah saiki putuku Janaka menyang endi? Raden Janaka menika sak mangke mapan wonten ing dusun Aduarep. Piye? Mapan wonten ing dusun Aduarep. Dusun Aduarep kuwi ngendi? Menika wewengkon desa Sakpejagung. Wewengkon desa Sakpejagung dusune Aduarep inggih. Kuwi kemacatan kecamatan ngendi? Kecamatan Caturnetra. Dusun Aduarep, desa Sakpejagung, kecamatan Caturnetra. Kanjeng Hyang kula ingkang wayah pun Arjuna. Lah, ora tenang to. Oh, Janaka. Suram Diwangkara kingen lir manguswa kang layon Dinyo ilang kang memanise wadananira layu Kumaku jamrah nyomaratane Aku wis bating kowe iki mung tukang joget kok antepe tanganmu ndedeg dadaku kok nganti sumempel ora iso ambegan kekuwatanmu ngedap-edapi kowe nglakokke kreta ya pintere ngungkuli anak-anak Wirata Janaka kowe ora omong mau-mau to kowe ngisin-isin aku anak ratu tok kon penekan Janaka kula nyuwun pangapunten Kanjeng Hyang namung kula suwun Kanjeng Hyang sampun ngantos ngendikaken perkawis menika dhateng sinten kemawon kantun saksi ring bawang sakumuring jagung sauruping damar lelampanipun Pandhawa badhe pundhat anggenipun sesinggon wonten negaring Wirata tetepa kula menika dipun anggep Rahatnala lah iya aku gelem sabanjure piye samenika kula nyuwun priksa dhateng paduka Kanjeng Hyang menapa tasih tidha-tidha kula dados senopati ayo tak kusiri Prabu Pandhita kang kinarewang sipindha gombang ngajaping madu sarining tawang waladar Kurawa kaya yak-yako gleleng macaking gembelo sirahe nggone bakal ngrabosa negaring Wirata mangka ora kanthi sarana jiwaning perjurit metu pepungkuran putu-putuku muga-muga padha slamet nggonmu maju ning peperangan milahing mastu nama sidam sekaring bawana langgeng lah kok dadi ana wujuding jemparing sing mestine dinerake ning dadaning Bisma mesti wae ora bakal aku iso induk nanging kok lakune jemparing malah
prapteng ning sukuning Dewa Brata kaya wujude sawijining bocah ing ngaturake sembah kelawan wong tuwa. Lah dal. Rahayu nggih Pandhawa muga-muga lebih karya. Kentas walu gembal manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi ras-ras dadi wana. Lah kok dadi ana jemaring kang iso nyukur jenggotku. Monggo resik. Gawe bagus wong tuwa. Ora ana sing iso kaya ngene kejaba amung. Ya, ya. Muga-muga iso kelakon. Mun mung nglakoni paukuman. Ora kadenangan dening sapa-sapa trima ora melu-melu perkara iki. Rahayu, rahayu ana ring Sambikala ya apa anakku, Der. Ya jagat Dewa Batur ya jagat pangestu para wae lah. Ora ngerti klik playune Jemaring lah kok kena mekutaku meh wae jiglok mekutaku. Ana wujuding menungsa kok titise kaya ngono lho. Lah dalah ya. Mbok menawa ora ana li kejaba mung adiku panengah. Yayi. Ndak tampa punjunganing siap di besok ketemu yen wis mangsa kala tak enteni ya Yayi Arjuna. Demikian kisah yang heroik, kisah yang memilukan. Satu cerita yang luar biasa. Jadi pengarang daripada Mahabharata ini saya akui sungguh luar biasa, teman-teman. Jadi waktu itu akhirnya Ngastina atau Kurawa yang mau bedah kerajaan Amarta akhirnya bisa diundurkan, bisa diselesaikan oleh Wrehatsnala. Wrehatsnala itu adalah penyamaran daripada Raden Arjuna. Yang dalam cerita tadi putra-putra daripada Prabu Matswapati, Prabu Durgandini, ternyata jiwa kepahlawanannya, nyalinya untuk perang masih sangat jauh bila dibandingkan dengan si Wrehatsnala. Hanya dalam cerita itu banyak dalang, teman-teman, banyak dalang yang hampir semua dalang melakonkan Wiratoparwa itu. Hanya kemarin, hanya sekarang ini saya ambil dari Ki Seno Nugroho. Sedangkan apakah setiap dalang itu melakonkan persis? Tidak, teman. Tidak, teman-teman. Jadi semua dalang itu walaupun ini cerita pakem, cerita pokok, cerita utama, tetapi masih ada ruangan yang namanya sanggit. Jadi dalang itu ada ruangan namanya sanggit. Si dalang bisa mengkreasi sesuai dengan yang dikehendaki, tetapi tidak boleh keluar dari pakem. Sedangkan sanggit yang ada itu tidak boleh semuanya sendiri, pasti ada buku atau pasti ada pedomannya. Jadi ada pedomannya tentang sanggit, misalnya dramatisasinya si Ki Seno Nugroho dan Ki MPP Bayu Aji, Ki Mantep Sudarsono dan Ki Haji Anom Suroto pasti tidak sama, tetapi intinya sama. Jadi kalau dalam segmen ini Wrehatsnala yang merupakan penjelmaan dari Arjuna itu jadi senopati untuk mengundurkan karena dia masih sesinglon itu masih ya tidak terus terang. Dia tidak ingin bertatap muka langsung daripada nanti ketahuan dan akhirnya harus mengulang
12 tahun lagi. Arjuna menggunakan kepiawiannya, menggunakan komunikasi dengan para pepunden yang masih merindukan Pandhawa ini hidup dengan senjata yang tadi disampaikan. Mestinya kalau dia mau betul-betul dikenakan, kena. Tapi seperti itu tadi, dramatisasinya itu satu yang luar biasa. Demikian teman-teman, mudah-mudahan video ini ada manfaatnya ya. Paling tidak kita belajar bahwa ternyata wayang ini ceritanya sungguh luar biasa. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.